sapa Semar ki dewa Mejawantah kae Sang Hyang Ismanta Ismaya Ismaya Ismanta apa Ismaya Ismaya Ismanta itu tukang cukur ya Tru heeh Ismaya Ismaya kae kakane Bathara Guru Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter ning Semar weling karo Bagong kowe tak newehi kekuatan tak nehi Aji Jaya Kawijayan Gong ning aja tak nggo sewiyah-wiyah nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi berhak menggunakan utawa kepepet ha iki masalahnya bengi iki aku wis kepepet sum lho sum sapa jenengmu sapa Sumbang Surajigja kon ngundang sapa nek ora sum ya wis sakarepmu aku kepepet kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki lho epek-epekmu ngopo iki nek nganti engko malih abang tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger aja diundang Bagong dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar. Tansah pinangan ing kawidadaniring sambikala praptaku ado saka Rubeda. Aku ngaturake salam taklimku katur mersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaku ana ing padukan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sawu paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Durawati. Yayi. Kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing neraka Indrawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudhi astamanipun ing neraka kunjuk ngeso paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecapno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndrawati. Kawula nok-nok nggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing neraka Indrawata dinten sakmangke menika wonten ing padukan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titi klenggan sakmangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula jagat masaning Bathara Wayatur jagat Pathik Indra Jaladewa kuwi Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna sawanipun neraka wonten ing padukan Karang Kadempel bandadosaken gumun raos sing manahipun ing neraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing neraka kula aturi nampi Yayi. Kula undi cundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecapno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesemban kula. Nggih, kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang Koko ing Mandura Yayi. Wah Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya aku Adi Njodipati ngaturke sembah lawan Kresna kakangku Werkudara nggih yen piranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang luwe-luwe. Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Kadang Mindrawati tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kalumputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput
yen to pancen aku kleruku ngapan nggo endi luputku nggo napa aku sagut nampa pidanane kena apa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara Kresna kakangku Werkudara piye sak jagat iki wis padha priksa ora ana ing wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci aja kok jamak lumrahing Titasawantah nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara mula lah kok kadingaren temen sira siadi ngaturke sembah kalawan pun Kakang mengko gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning Natandrawati tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pangestu ning pun Kakang tampanana ora sudi ora sudi piye kowe rasa ku nampa sembahe Werkudara wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mangestanana ora bakal dayani apa-apa pangestumu mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara aku ya ora sudi nampa pangestumu ngono Dimas yo mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku Werkudara nggih aja lara atimu ya wis saiki ngene wae tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kalawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang sembahmu tak tampa pangestuku tampanana wenehna kono kapan-kapan tak jumbuke kok sik pangestu kok kapan-kapan dijumbuke piye kowe nampani sembahe Werkudara ora tak tampa lek nampa kanthi rasa kepeksa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa wis Kresna ora usah dadakaken gunem iki mengko lamah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara tampanan sembahe Werkudara nggih ya to tak tampa sembahing siadi kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang pangestu ning pun Kakang tampanana yo gak gegem dadake jimat lah rak ngono kok ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi monggo kowe ngerti watake Werkudara yen wis kagol kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem inggih Koko Prabu menika kala wau namung kira gegojekan antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara boleh kakangku aku ngaturke sembahku katura boleh kakangku aku ngaturke sembahku katura boleh kakangku wah boleh ora semaur Koko Prabu nggih panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah panjang tak jarak lho sababipun menapa lho kowe ngerti dhewe lho bule iki cirine pun Kakang mongko jenenge Natamandra Prabu Baladewa asmaning Natamandra Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang Baladewa Kusumawaning Pinta Wasi Jaladara Anamka Krasana kuwi jenengku kabeh mongko bule kuwi cirine pun Kakang kuwi sirikaning pun Kakang mbaya ngaturke sembah ki nggo jeneng Baladewa apa Waning Pinta rak penak to kok bula bule Werkudara nggih kaya aja marahi to Yai bule kuwi sirikaning Koko Prabu Mandura kowe ngaturke sembah kanggo nyebut Baladewa rak ya iso to aja nganggo bule kuwi sirikaning Koko Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatara asmaning Koko Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung balenono ping 1000 kas Werkudara meneng kok kowe bule Baladewa kakangku piye yen pancen kowe ora sagu diundang bule aja ora trima karo Werkudara ning ora trima karo sing gawe urip mergo wong urip ana alam padhang itu marang Werkudara bungah susah bejo cilaka sugih miskin iki gumantung karo sing gawe jagat ngono uripmu kowe ora pawitan apa-apa kowe mung sadrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule kok sajae kowe ora trima yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamur wekdal wis malah mejang sing ora-ora sesuk meneh aja mbok baleni nggon ngabekti karo aku tak tampa pangestuku tampanana yo tak gegem dadake jimat Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Arjuna tak tampa Janaka tak tampa
Pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, pangestuku Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka Sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar. Mestine kaget penggali ingsun. Nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ndarawati tumuli nganti kawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung. Ora ana baban ingkang menanga ngging semendhe banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen to para Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Mula daya-daya Nata Ndarawati sowan marang Karang Kadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar. Dene Nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadang para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari lungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karang Kadempel. Yen pancen diparengake Nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadang para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang Nata Ndarawati, Kyai Nayantaka. Handra ingkang Puswita rum kasiring samilana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning diya sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klintang-klintu anggen kula munjuk atur kajenge Sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk kersanipun Sinuwun Ndarawati. Ya, yen pancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel ngantos ingkang ngraka Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten ngababarna, kula nedya nglungaken jangga ngelingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Jamyaji. Koko Prabu, sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli kula nganti kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Wang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa. Nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal undhak ing negari Ngamarta. Tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun Ngamarta.
Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya mbangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jernyatanipun Karang Kadempel menika linggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendra. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalembar dumugi negari Ngamarta. Koko Prabu menggak mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel jagat wasisaning Bathara Wayabtara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Indrawati. Jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken. Nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Indrawati. Mangke riyen linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur mergi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa Sinuwun Ndarawati. Dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun Sinuwun Kunta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati. Menika mangke ndak boten prayogi menika sampun wungsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur Rembag ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar sing ikhlas nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Sinuwun Ndarawati menika dipun anggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun Sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun. Menika ingkang kula anggap leres. Mergi racak-racakipun ingkang sami kelawan. Bangunan menika punjeripun wonten ing Kutha Goro. Wekasan ingkang mapan wonten ing Pradesan Karangparden. Wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sakmangke kula genahaken dhateng para Pandhawa mrenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karang Kadempel mengkono Kakang Semar nggih nggih niku derek kemawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken Sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujul lan usuli. Wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madaning pasumpenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir
banjir bandhang. Mongko banjir kala wau ngendangaken ndara-ndara kula Pandhawa. Ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun. Sareng kula nglilir saking tilem, kula onceki werdining pasumpenan. Jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan, mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng. Mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten. Nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak, ning yen ora inggih sampun pacobane teka, mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal loncat. Niki sasmita sing kula tampa. Malah sakmangke kepasang yogya katuju ing ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki. Tuwuh kekuatan lahir batin kula. Upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa. Sakmangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun tresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobane Hyang Mahanasa. Upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra rakinawang sesangka nalendra marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri Ronanggono magawe gelari rawang-wang Sidhem madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sami midhangetaken panjenenganipun Kyai Nayantaka nadyan saya kawula ing Karang Kadempel samya tumungkul ing kiswa dhateng wonten ingkang mantun anyabawa kaperbawan wingit wimbaning Kyai Ismaya ya Kilurah Semar Badranaya dadak sakoling mangke kawis ngageder madyaning sak jawining padukuhan kathah para kawuling sami alok yen to padukuhan kedai ketamuan priyagung boten sanes kejawi namung Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel karya jingak kang samya mulat minggah ing Sang Begawan Durna kaya geger kanggo samya kawula ing samya gantung sibo mangun bae para kawula kaca piyak-piyakna daya mungkin dalu-dalan mendalon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta
iki kok malah saya akeh priyagung sing rawuh ning Karang Kadempel. Mboten mangling Penemban Durna. Sami wilujeng Penemban. Kandak blegujuk suaru gembel, Semorante hawela. Slamet tekaku, ora ana swiji apa Semar. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penemban. Tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora pangestuning Begawan Durna Tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami nggih. Anak Prabu Darma Kusuma. Nuwun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati nggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh nggih syukur nggih. Pinayungan ing kawidatane ing sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur sanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok nggih piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur nggih, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam lalim kula katur nggih anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak Tampanana ya Nger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban ngemutra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak Tampanana ya Permadi. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ayo kowe sireng sing tuwa urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo gabrak apa ya to? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong ngaturke sembah le. Ngaturke sembah. Penemban Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit. Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane.
Lha niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ra ora ndek niat ngino karo aku to mboten. Sampeyan pendhita kula ming batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Lho. Apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niku wonten napa wonten teh? Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik, tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik. Oh, jengkolmu mlacat ora. Wis sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7.000. Wo, didol rupane. Nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Panembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula nyabdipun Semar Cemadong dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantapan ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Pelaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padang kanan negara Ngastina. Tumuli aku manjing ning sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa maluya nirmala temajati jadi temamulya. Ketang mung telung kejeping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi najan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi men dapur Ratu Akil. Nggih. Nek nganti Ngastina kuwi iki mengko geger. Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapatmu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bali wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana Berating Sukerta sing tumanduk nang negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa? Badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowan negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon murid ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbroke. Omahmu iki dimbroke. Kaya ngene iki nek Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbroke terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Panakawan.
Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor omahe Petruk ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirek. Gong, arep diasake kandang kirek kowe. Asik. Lho. Kok malah asik to? Aku ora ngerti po, selama iki aku kan turu ro kirek. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kire ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek mbayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8 mengko bakal diasake. Wonten kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedhela merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Aja tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah ya mapano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk Branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh matur nuwun, dene ora perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng mboyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh dhuwit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi dhuwit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Arep kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karangkadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae saliyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya nglaksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karangkadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara Penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, niku lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek.
Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara Budi Candala. Mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem sowan teng negara Ngastina Penemban. Durna ina panalingan lumajaring ratri enggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda mustaka kabuncang mungging wana mustaka kabuncang mungging wana ing kanca blegutu sual gembol semorante hawala ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar. Kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara Budi Candala. Ora usah dadak nganggo tembung kaya ngono. Dumuken wae Begawan Durna lan kabeh Sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara Budi Candala. Oh, Semar Badranaya. Apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna? Kate men batur gedibal 17. Kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong elek, kowe iki mung ponokawan. Lah kok kowe drangep-drangep ucapmu? Wani ngucap sapenake dhewe. Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh Sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar. Yen pancen kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna, kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora lakon boyong marang kowe, apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dirukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki kene ora sakean gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina, mboten usah ngangge napa-napa. Ora usah dipethuk, ora usah didabyang, ora usah ditandu. Kula tak mlaku sekengkara kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cecok cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh Sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina. Manut sampeyan ling ngarani. Apa kelakon kowe tak ruda paripeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngruda paripeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Swasta dadake kudu tanpa guna. Ora gelem sowan negara Ngastina. Ora mung kowe sing tak katutke dosane, ning karangkat jempol tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara arepa Begawan Durna nesu. Wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning gunake akal. Lah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng rawe. Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hargane kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, karangkat jempol tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi.
Aku ki bapakmu. Wis bes sak karepmu aku ngeyel kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik. Iki jaman milenial. Wong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet karang kajempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe karang kajempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus karang kajempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sakarang kajempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kok iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Rasa sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nembang. Lho, iki Bagong. Arep apa? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, kethumu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak katentremaning jagat. Nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe karo bapakmu mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Bengawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kajempel. Karang Kajempel tak bumi angus iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kajempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kajempel mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kajempel. Ling lantik dek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Bu. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kajempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kajempel. Lho, nek ngono kowe wani karo Bengawan sing ngawedeni awakmu. Kancak bleguduk selalu kembal sing ora ente, hawala. Derajate Durna kok diwaneni karo Bagong. Ngendi amane wong neter katidayan. Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo cerewet truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng to iki wis dadi kikut bar iki terus rampung terus limbukan ndak kesuwen. Ngendi amane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kenteng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Arep ngopo ayo? Tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bengawan Durna wani. Metu njaba ayo. Kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wae ha? Metu njaba lan tuntuti Bengawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe nantang Bengawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene.
Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbok. Caitan to kaya ngene. Masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe ora luwe gagah saka aku to? Heeh. Nang apa kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Apa wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampean kok gelem dadi anake Durna? Wis rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning mergo sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Nek Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci, mateni sampean, men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja mate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan nang dhuwur dhewe kok. Kula teng ngisor jejer do teng glenik nika. Bagong iki nek omong wakon jeblak cangkeme. Cangkemmu kowe. Lho. Wah, edan iki malah durake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Ah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana, Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene decek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kuwi? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caidan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko seyane. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ah, kandhani Mir. Sakenake dhewe ora. Apa-apa aku arep diklerokke. Nek Boyong Semar, Boyong minangka dadi putra bumi Karangkajempel, lahir teng Karangkajempel. Nek ana wong ngrasani Karangkajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, apa? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe belani Durna tegese kowe kleru. Arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput ngene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karangkajempel. Sapa sing ora merkitik yen to dilairake ning Karangkajempel, urip ning Karangkajempel, seger ngombe banyu Karangkajempel, arep mangan wulu wetu Karangkajempel. Kok bumi kelairane arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresna karo bumi kelairane. Wah, rungokke kowe.
Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Ndara Janaka ora ngendika apa-apa kok. Padahal Ndara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari wae. Sapa wani Durna Laida? Njur arep gleleng. Mbok didak jajal. Aku didak Semar nesu ya Pak ya. Mbok lho. Iki ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan terus. Ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsan. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Napa sing dikandhake anak kula niku landhesan bebener. Mula sampeyan ampun nganti pisan-pisan sampeyan nyalahke Bagong. Bagong niku mbelani bapakne, mbelani bumi kelairane. Nek enten apa-napa Bagong ya melu ngrasake nek Karang Kadempel nganti di bumi angus tenan karo Durna. Napa sampeyan ora mesake kawula sak Karang Kadempel? Napa sampeyan mboten prihatin nimulpi Karang Kadempel diosak asik karo Begawan Durna? Werkudara. Nggih. Apa sing dikandikake dening Kyai Semar mau bener? Lah kandhani Yayan. Apa sing dikandhake karo Kakang Semar mau bener, mula aja tok belani karo Durna. Wah, yo piye? Ya wis, aku manut. Ning janji ana sing jotosi Durna bapakku aja takon dosa, tetep dadi mungsuhe Werkudara. Piye, Kang? Sapa sing jotosi Durna dadi mungsuhe Werkudara? Nglimpe to. Durna bingkem, heeh. Seret nang nggon sepi cucuki pukul bersih sirahe. Kowe anarkis banget ya, man gemes aku. Nang ndi arep ketekan Durna mesti geger, nang ndi arep ketekan Durna mesti kisruh. Rumangsaku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe rantas marang tak putunge, Pak. Wes bawa hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelairane kok ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala garing karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani Karang Kadempel. Kat. Ayo, Nun. Aja njotosi Durna. Nek ra lali. Wah, caedan ora. Werkudara iki kok padu kok musuh Panakawan. Demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menawi sampun dipun aturaken Kyai Nayantaka sampun ndara dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu. Tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmangke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmangke tedhak dhateng negari Ngastina tanpa runga menawa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten lajeng paringipun Werkudara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk Yayi. Ewang-ewang ana Panakawan ya. Wah, aku kudu mungsuh Durna bapakku. Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, estoke dawuh. Mangsa Brama, aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepenak to. Wis kowe rasa tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Baladewa aku mengkari manut. Sing nuwun gandeng sakmangke menika sampun kula anggep cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan catur netra Sinun Prabu Darma Kusuma, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Pun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku yang bakal mulatake marang Karang Kadempel. Yo, Semar.
aku ingkang bakal njogo arang kadempel Kakang Semar aku ingkang bakal gawe tentreming arang kadempel gandeng sampun paripurna prilanana kula tak mlebet wonten ing griya kawula sak padukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ing tumanduk wonten arang kadempel menika sampun sirna tumunten badhe kula wiwiti ambangun arang kadempel minggahipun negari Ngamarta Kakang Semar Badranaya mangsa bara kaya wis purna gati ning pananggilan Pilar Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma katingal saking Mandra candraning Kyai Semar kaya gumebyar busananing nata ing Amarta Prabu Darma Mungkur sang rakyana patih undanging Prawadyabala kok sur tambur miang suling pepandhen dalutak mewah pandhera kandha mawarna Pindha Jaladrayana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ing rahipun Setyaki kula Cemadung dawuh Koko Prabu ingkang putra pun Gadukaca Cemadung dawuh Wanajan putra pun Antarada Cemadung dawuh Pakde ana dawuh apa Bapak enen dawuh apa kok ngawe sanggane para putra-putra kabeh Setyaki wonten timbalan ing dawuh Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan ing dawuh Antasena piye Pakde Waktu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sanggaring para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel kuwi gatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger mesti bakal gawe kisruh mriki mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong monggo tak wis padake Bagong wis mlayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong Antarja tau dimong karo Bagong Antasena ya tau dimong karo Bagong kabecaring Punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Punakawan liyane lajeng panempat Kanjeng Koko Prabu kados pundi Durna laku jantaning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala mbok singire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel mriki ngestaken dawuh lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki becang menapa mriki po pangkatipun ingkang putra Brigotani becang menapa pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi becang menapa ora ketang sambung obor lintang mangkat dina iki mriki ngestaken dawuh aku mangkat dina iki ya Pakde ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik
Durna panalingan remajaring ratri Dinenggak jangganira kapisanan Aneng prang Bratayuda Kandhap lakudu soal gimbal Semarante hawala Syukur ger syukur anakku murid anakku siswa Nalindra Magralun Prabu Jayeng Sekti lho iki kula penemban wonten menapa dene paduka ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya monggo yen laku nganti nggawa para Sata Kurawa tan Wurunga bakal gawe gegereng para kawula mula aku tumuli nggawa kalawan kowe siswaku Nalindra Magralun supaya kinarya Jejaka Yantana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu lajeng paringipun nggonku mboyong kalawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantu karya sebabipun menapa peneban anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan pancen wong sak kepenake dhewe wani nantang karo Begawan Durna wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna nganti kewertu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna aku mundur sapadya balaku ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna aku mboyong Semar Badranaya wah kemewat ingkang nami Bagong menika piyantunipun kados menapa kowe urung tau ngerti nek kowe ngerti mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna wujudanipun kados menapa wis rasa dadak tok gagas wujudane ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane mula Jayeng Sekti wonten timbalan wadya balamu ketapke para paduka ora rasa dadak gagas perkara sing werna-werna wong karang kadempel sapa sing ngepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar sirnakno yen perlu karang kadempel di bumi angus mekaten peneban menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikani menapa ing dados dawuhipun Bapak Durna yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayeng Sekti njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe matur sembah nuwun tanpa pepindhan menawi mekaten kelirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiyang-tiyang Karakan Dempel ning sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karakan Dempel klebu nata Ndarawati lan nata Amarta uga wis mapan ning Karakan Dempel mula sing prayitna ngati-ati aja gegabah karo wong Karakan Dempel janji kalah aja takon dosa aku ora sudi nampa murid karo kowe nyuwun pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jayeng Sekti keparanggul mungguing ayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguing alogo wah kaget aku awan-awan tak kira ning demit jedul iki sapa iki matane kok gedene Raja Mak kaya nduk diceplok terus rene kok ngapa to jebul Durna ora nggawa Kurawa to sajake iki muridé Durna
Durna iki ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Ha terus? Piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa e. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng ha iki kok. Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang hitunge ming loro, menang apa kalah? Menang kondang kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora misru-misru pikiran to? Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padane ngopo? Nah aku mati kok kan tanggungan gula mentah anakku. Nek kowe mati aku tanggungan gula mentah anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong antarane anake Semar malah. Wis tenang ora sampe pedhi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendreng kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah pitirane wong ra duwe aku ciduke tak kredit kok. Men ciduke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku, yo dasar Purnyata. Putra Jodipati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh ngene iki. Putra Jodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana. Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Iki molak-malik iki piye? Senopati Ndarawati. Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ra ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang? Ndara Abimanyu ora? Ra ono. Oke, ra ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti najan liwat gambar. Abimanyu iki japure ra kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndring, aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarine nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar keponakan. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga entek. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbok. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buah Jayeng Sekti. Yo, dasar Purnyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Buakure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing wani nantang karo Begawan Durna. Kowe palangi Begawan Durna ngene boyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane ming wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani rampung ngono rasa dadak ngetes 100 balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir lho, minggir lho. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh iya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, aku gateng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Belum tahu apa kridane Bagong. Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Mejawantah. Kae Sang Hyang
Ismanto. Ismoyo, ha? Ismoyo. Ismanto apa Ismoyo? Ismoyo. Ismanto itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismoyo. Heeh, Ismoyo kae kakangane Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jenderal Menter. Ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan tak newehi Aji Jaya Kawijayan, Gong. Ning aja tanggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kuwi? Berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Sum lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakarepmu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekmu ngopo? Iki nek nganti engko malih abang. Tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ora wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno sastra jeneng tani jengane ora bakal tak tinggal loncat. Maju ae sejang ae. Untapke nyawamu marang kayanganing Bathara yang mati-mati. Biar kowe. Wis gong. Aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klotak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah lho, ora usah leman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana kok wonge? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon ya niki pun rentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigja. Niki lho tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggan. Mangkat. Yo Bagong. Ha ngono. Serang. Yo. Yo. Sopo irung kaya sosis Petro kantong bolong anake Semar. Wah ayo bapakmu boyong ning Ngastina ora bakal tak menehake. Ah jeblok cacamu kowe. Wah mati kowe. Kakala bakhyara kakala basilete kata bakhyara kakabadade itu non mungsuhmu iki lha pripun rene kajik bakhyara sawarene apa mumet piye ora kata basilete Sagabak kitri samane. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Sagabak iki.
gede kok ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jangan ni. Aku betul tulis sini. Agak kecil gegas sini kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli ra beres. Ada. Agak kamu ada dong. Agak tu. Agak tu. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Wis nggo dolanan asik ya. Pateni Pak Dira duwe dolanan. Piye arepmu? Apa kaya kate? Maksude agak iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karemu piye? Akate. Akate wete kecil masih. Akei. Oh, alah. Jenengmu sapa? Oh iya, aku Petro. Aku. Gede keselaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, ada. Akade aja akade ya. Akade. Aku ada akade. Tulis. Akade gede. Aku Bagong. Kenapa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala katak kawaya katuwisa sebare cile bakae. Puyer wadra ora isih kuat aku isih kuat. Apa iki kemari cile. Tulis aku buku di. Oh, oke banget. Ngerti deh ya. Agak ada baik. Ada apa sih kita? Akan terjadi kita kita kematian. Angka ngono dadi dolanan. Saake ya, Kang. Heeh. Wah, pesone apik iki, Tru. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati, kualat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kualat. Jukuk sok nggo mblek wedhus. Lah iya. Baja putih. Jarike bathik, Tru. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Wajah klambine iki iso nggo jaket nek turu, Tru. Ayo. Lumayan entuk-entukan. Yen copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Wedan. Brendis. Ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, itu banget nih. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi butah kuwi. Oh. Tak jukuke wae dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Kula Mbah. Mung apa? Kula majeng pinanggih kaliyan anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngiyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen.
Satriyanipun namung ngalit ning tangane atose Raja Mak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho. Simbah kok prisa? Wong tuwa menang pengalaman. Aku wis arep mangan gempalaning jagat legjine asin ning kahanan. Sencaki. Inggih, mbok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Ae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuh iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo kena. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhau. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangan kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhau. Wah. Mungsu-mungsu apa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Kiyaipun tanggangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene Raja Mak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuh entuk tutup. Inggih, Pak. Ana mundur. Inggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep kanggo dolanan. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbak. Truk. Bayar durung kowe. Bayar cengelmu. Lho wong rene. Piye yo? Tono wae yo, wong ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono kae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mana ra entuk sangaran, Tru. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora elek-elek. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methok iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae ora. Ya ampun iku ngapa iki jenggote tobat ngapa iki? Ya men dingu kok ora entuk dipantang bisane ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku datang kae sepatuku terus tak umbul. Aku terus melayu sifatku pengen ndak lakonan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas Suramadu Jembrot ayo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Boyonge legane ngati. Ya ampun iki mati barang isin jengat rene. Ayo, arti ae. Wah, kuat. Modar ora. Petruk ya senengane ora.
Gara iki mripate ora macleng nang ndas ora. Marai maksiat. Piye Sukini? Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Kana adus kana. Cahya apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula mangkah anggro sesumber Lindho bumi kuncing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyukan kumambang prajurit padha piyaos sak landhean wah wangune wong karang adempel ora kena disangga enteng konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderan aja tuntang nata pagelaran para Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho sebabe Dara Werku Dara Ical. Lho Werku Dara ilang. Nggih. Dara Janaka ilang. Lho Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho Puntadewa ya ilang. Heeh. Bengok-bengok sak. Ora gak temandang aku iso nang piye. Iku dada ilang. Janaka ilang. Terus ngapa ning ngono? Mbok ya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana-mana jajaran ana wong manusane glandeng nang kono. Mana Baladewa? Komen meneng wae ngopo kowe? Ganti was ora ana gunane lek laporan. Nek sampean ming meneng wae, wah panus maning jajalanan. Nah iki mulai iki. Anggres ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggres muni panu maning salep jajalanan ngono. Mesti nesu wah, buku karepe dhewe. Wah, panus maning jajalanan iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipa. Ansamar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura
Prabu Baladewa ora pangling. Aku wis tau ngerti kondange. Yen duka mesti ngilani tandange. Ya. Ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa. Nanging bakal tak gawe wirang. Keclorong Kyai Candra Winayang. Ora salin wujud dadi wujuding macan aja tundang nata Prabu Jayang Sekti Pala. Oleh binatang paring jajalan durung bapak kulitmu durung putung barang ngelepaske pusaka kaya wong jinek ngono mantura Prabu Baladewa Irung sadar kowe. kok iso Den Petruk ngopo kene kowe aja parangi aku Petruk mikir tandane ora ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den nek dadi sampean wujud kaya ngaten. Petruk apa nangis mikir lho. Mikir lho Petruk. Lho. Lentuk nang ndi Petruk kok entuk macan sirkus? Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Masa bisa bicara orang mundur. Ndak wonge krungu. Masa? Didol wae ya, Bus. Didol jengkulmu ora. Larang lho iki, larang iki bendara e. Ana wis kaya ngene nggo abrak apa? Malah ngententake wedhus engko. Ya ora kaya mikir. Petruk nang ngopo? Nuwun sewu Den, Mang nuwun sewu panjenengan tak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sik ewo. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa to? Petruk iki sikile sapa? Nuwun ngapunten, sampean wujud macan sak mangkene kandara. Aduh mati aku. Aduh. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Lho ya ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Lho nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Muni ya. Wah, aku anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang dengkulmu. Omongane kok sekul. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kok wujude kaya ngene piye? Nggih. Marekoten prayitna semuriris eka balik titiyani gandayani Trisanya purnama sasi gilaran ing tengah latar Petruk iki sapa? Mangdangu piyambak Pak ora mentala. Macan kowe iki sapa? Gagang Semar aku mati aku Kakang. Lah kok aku dadi wujud kaya ngene iki piye Semar? Lah kok suarane Sinuwun Mandura? Lah nggih. Kenang apa iki mau? Majeng wonten ing pabaratan ing pusakanipun Prabu Jayang Sekti. Wah, pusakane ampuh banget, Pak. Pandhawa kepikut Ndara Baladewa kena pusaka dadi wujud macan kaya ngeten Semar.
Semar aku tulungono Kakang Semar aku tulungono aja nganti wujud kaya ngene aku ndak ora iso bali ning negara Mandura Semar. Nggih, nggih. Pun pancen iki pinesti kudu kaya ngeten, pacoban sing ditampa dening Pandhawa. Mboten pacoban sing enteng ning pacoban sing awrat. Ning ewa semanten kudu dilakoni. Aja nganti disingkiri, aja nganti gresula. Nek gresula kalih nyingkiri niku padha karo ora percaya marang panguwasaning Gusti. Yo, Semar. Aku piye apa aku iso bali kaya wingi saged. Wong sing nyipta utawa sing gawe sampeyan wujud kaya ngeten niku dudu wujuding utawa dudu Gusti. Ning menungsa lumrah. Mula nadyan wujud kaya ngapa sampeyan iso disranani iso disarati. Sarate piye? Ndara kula Pandhawa ical, Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ya. Mang goleki. Mang bundeli emek omongane Semar. Nek sampeyan iso ketemu karo Ndara Puntadewa Werkudara Janaka sing dipikut mungsuh niku sampeyan iso bali kaya wingi-wingi. Nek sampeyan ora iso nemokke, nuwun sewu ya sak lawase kaya ngeten niku. Aduh, mati aku. Petro piye, Petro? Angge digoleki mboten usah bingung. Sampeyan bingung malah mangke ora ketemu malah dadi macan selawase. Ora coba Mandura komplang. Iya. Nggih, pun di nganu lakoni mawon. Nggih, Ndara dilakoni mawon. Sampeyan mang goleki paku jarane ndara-ndara kula Pandhawa. Kula kanteni anak kula Gareng, Bagong kalih Petruk. Petruk kowe ngentutno macan. Waduh. Ae sing ora mlebu warung ya terus. Macan mlebu warung ya bubar ora karo-karuan. Nah aku malah cocok wong bakule barang mlayu dadi gratis. Wah kowe ngayan aku wis niatmu pancen Douglas kok Gong. Ayo semen. Douglas iki bahasane biyen lho ya. Ora apa-apa waton doradong ora masalah. Ayo. Pun ngoten mawon, yen ngono aku njaluk pamit nggih sing ati-ati. Lah kowe piye Semar? Pun kula urusane awak kula dhewe. Kula wis tuwa ora usah dikuwatirke, umpama kula niku mati ya wis sak trepe wong nyatane kula wis tuwa. Ya aja mati, Pak. Wis to. Rasa kuwatir karo bapakmu. Ampun pejah lho, Pak. Ampun sedo lho. Nala Gareng rasa kuwatir. Ya nek mati omong to nggo teparo, Pak, kok nancepke men urip meneh. Nancepke apa? Stop kontak. Lho padahal Semar iki suka ces-cesan lho piye? Kok nancepe ora. Pun rika mangkat. Yo, Semar aku njaluk pamit nggih, sing ati-ati ampun kados lari alit to. Riris semurire seko balik titiyoni gandayani sapa sing nganggo dada padake kupingku ora krungu. Semar kowe sing gawe aku pancen nak nggo srana ngapusi ratu siswaning Durna kae mau. Mula ora sawedi kang nek ratu kae mau tekan kene kowe arep dikapak-kapakke arep diapak-apakke kowe manuta. Kowe arep diboyong nendi kowe manuta. Aja pati-pati kowe bali wujud lomba abang nek durung tekan papan sing disedya dening ratu mau. Wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak munggah neng kayangan Semar. Ngaku wong digdaya ngaku kowe titis dewa. Ning kowe ora bakal menang karo Prabu Jayeng Sekti. Bendaramu kabeh wis tak pikut
Ora-orane bakal tak gawe macak mesti bakal tak pateni. Mung kari kowe. Tak aturke Bapa Penemban Durna. Aku iso mikut Semar Badranaya. Wah, lah bakal entuk ngelmu sing tak karepake saka Penemban Durna. Mbah, kowe arep dadi apa kuwi dudu perkaraning Prabu Jayeng Sekti Semar Badranaya.